Sampun paripurna nanggih resang bopang rakit tata saji tolak brata puji brata kunjuk murbrat kamurga kawasa medal saking sanggar pamujan nenggih pangriyasan kang agem pecut kiasa mandipan ya sang saga bawana yen jejeg pindha teja yen malangkung adya kalung sigra nebak nibani batala sami sakala kudhek kiri kuning jepiping buntuting jlentar lumayu kuda lakune lintang abima sekti mobat mabet kaya tadet kumalunggur pindha gutur paraga Summa manunggal budaya iya sami sakala pacut ya samadi patumibo ing batala anu akan ardaning gara-gara rundening gara-gara semunduling antariksa kaping undaran dirgunjing kaya cundha manik renget kang dadi sulem badini pindho jebol palawang ing kare masal tangkap kumitir pedhiti wangata bugu kawah candra dimangka kene berindut siblek ketempo kaya ndem kaing sami rebah pasulaya agawe gegering para widodran kasamyong siwonten pandhelikaning samoho dipati waraga Summa manunggal budaya mijil ardaning gara-gara sang hyang jagat dirnata nimbali kaneka putra ing unipun jering gara-gara apa kang dumati sang bapa sanggiri juga kang dadi hawa sanga ngeningaken kanca indriya panca lipa indriya pangangen-angen hapiran nafsu patang parkara sajuga nitikara madheng pucak pucuk ing grana anut juning kayun tegese karep nglati sajroning parutapa waraga Summa manunggal budaya Sudira Jaya ingkang ratekaping Darmastuti sapa sing tumindak becik bakal antuk tetekan saleh tempur sapa sing tumindak ala kena ranjuning bakal sirna layu merga ketaman ki pecut sang sangga bawana minangka piyandelipun para sang bapa Summa manunggal budaya Jaya Wijayati kalis lir ing sambikala sinadya rusak isih kalah sing karo sadya dandani sarang kala jomaka pecut ya samenani bani batala waraga
oh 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 oh. Salam budaya bangsa. Salam paseduluran saking keluarga besar Sukma Manunggal Budaya. Pejil saking Laledan Wonorejo Seloporo ingkang dipun pangarsani dene panjenenganipun Kang Mas Nulpa Kristian. Iki menika wonten ing Laladen Plumbangan Ndoko Kabupaten Blitar. Menika dalam rangka halal bihalal warga masyarakat Ndoko dan sekitarnya diucapkan minal aijin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Juga diucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kagem warga masyarakat Plumbangan ingkang sampun nimbali kawula sak kanca saking warga agung Sukma Manunggal Budaya. Ugi boten kalem-kalempen kagem para sesepuh, para pinisepuh ingkang ngasepaken dari Bapak Keamanan, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Kepala Desa beserta perangkat ingkang kawula hormati. Swanipun kalau sak kanca Sukma Manunggal Budaya mangke mugi-mugi ngantos paripurna boten-boten alangan setunggal punapa-punapa. Ugi ngaturaken matur sembah nuwun kang tanpa pepindhan kagem para panitia atas kerjasamanya. Mugi-mugi dipun paringi kelancaran. Ugi saya himbaukan kepada penonton yang hadir pada malam hari ini, dihimbaukan semua penonton untuk meneliti barang berharga bawaan panjenengan sedaya. Dipun jaga piyambak-piyambak pun ngantos wonten berita kehilangan, wonten laporan dari pihak jaranan tidak bertanggung jawab bila ada kehilangan dompet, HP, monggo dicek dulu. Sampai asing delok jaranan dompetnya hilang. Monggo mugi-mugi boten-boten hal-hal yang tidak diinginkan monggo dipun jaga piyambak-piyambak sing beto yoga alit. Monggo yang membawa sepeda motor monggo ditempatkan di tempat parkir yang sudah disediakan di titik masing-masing. Monggo dari kami Sukma Manunggal Budaya ngaturaken sugeng dalu, sugeng amarasani pasugatan menika medalipun demit kreasi Wasono katuraken sugeng amarasani semonggo. Waraga Sukma Manunggal Budaya jarep babahani bani batala saran ing pecet biasa mati basen ledek ing mangsa kapindho. Yang kacang prawara kuswa makurukra
gadari swaraning teteku murah war pangri ing tu ronggo bende peri munyo sawuran mangungkung pracena lumangkating prang gendewatya sing ngajure Suarane tanono wadya ingkang kacicir sedaya pirati yo cancoku Prabu Ayo semua manunggal budoy konsentrasi Mbah yo bok warga saka manunggal budaya yo ayo lok saka manunggal budaya manunggal budaya
Waraga sukma manunggal budaya. Ais. Patut jumlorot. Otak prajurit udah sangat beres. Ya, aduh busana kang parajuritan. Lega saking busana nira. Yo. Yo lo. Yo ho. Sungguh manunggal budaya. Ya, medalipun prajurit kuda sakebaran. Titik rongga kang prajurit kang sayuk saka praya. Lo. Ayo. Yuk, lo. Kliya bareng rapat tumapake ingkang satya beksa sayuk rapat budal para wadya akiring semua manunggal budaya. Kliya bareng rapat tumapake ingkang satya beksa sayuk rapat budaling para wadya akiring semua manunggal budaya. Kaya putul-putulan
Monggo eksira kata tekan bocolo awas awas ayo kita sejar maju semua